Iki seni dateng atur sugeng dumateng kang samyana amri sami badan kula wujud jembar ampun ngantos sama jingkrak mangke kakung putri sesepuh muda sedaya yen wonten pataula kula nungging
pirsa kawula kang rupane boten wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat salat zakat poso haji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat salat zakat poso haji lamun kuwasa jamane wali songo nyebarke agama lamun kuwasa wajib dilakoni poso haji lamun kuwasa jamane wali songo nyebarke agama Islam kang mulya uga direwangi rekoso lewat saya supaya urip mulya elinga kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang lima syahadat salat zakat poso dadi lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima zakat poso haji lamun kuwasa jamane wali songo nyebarke agama Islam kang mulya uga direwangi rekoso lewat saya supaya urip mulya elinga kang maha kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat salat zakat poso dadi lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat salat zakat poso haji lamun kuwasa reme nyeplos
Bintang rimba dusun cepopro sing rupane ayu aja nyawang sing ayu udah sedekati perayaan ini yang besar sekali untuk memperingati perayaan malam ini. Perlu arah-arahan kanggo hiburan supaya netekan sarta bisa aman. Ayo para kanca aja suka-suka supaya gembira katae pemuda. Najan rupa kewan melu perayaan untuk memperingati malam tasyakuran. Bila para rawuh kakung sama putri karsa amreksani rupa medeni Kados sampun cekap matur kawula menawi lepat kula nyuwun pangapura. Piye wo? Sepi rasane waktu pinucul dewe nglangu terus eleng kancane zaman semono yen dolan rame-rame kuyo berukun seneng atine. Ayo guru-guru konco. Dek opo wis laris. Ayo yo yo yo. Oi oi
sodangan wis bisa mari Sopi rasane tumbi lucu dhewe Matu terus eling kancane Zaman semono yang dolan rame-rame Kuyo berukun seneng hati Tombo ati iku limo perkarane Kaping pisan maca Quran lan manane Kaping pindho salat wengi lakonono Kaping telu wong kang saleh tumpul Sawijine sapa bisa nglakoni Insyaallah Gusti Pangeran nyembadani Tombo ati iku limo perkarane Pisan maca Quran samanane Kaping pindho salat wengi lakonono Kaping telu wong kang saleh kumpulono Kaping papat weteng ira ingkang luwih Kaping limo dikir wengi ingkang suwe Salah sawijine sapa bisa nglakoni Insyaallah Gusti Pangeran nyembadani Rino wengi wayangmu beda atiku Singo tirta saumpama kapan boyo aku bisa ngegem lintang renggo endah ing rembulan Aku samar kuatir lan muntap cabang Sekar mekar ing ora kang jengkar ngelak kang tanpa upama nunggu tumete sing tirta
kanggo nelesi lungko-lungko ketiga. Angenku nambara ambekas minggu itu ngelintang sasulo pada rembulan tak boleh yono ngendisik panjerino tak titipi gitu ngetelah koe jantung lalu kita lulungan kang tak sampai ke angin sumilir ora proses rambut sama pikir hari nawangi wayang beda atiku asino serto saumpama kapan boyo aku bisa ngekebelintang jaya indah ing rembulan aku sabar kuatir lan mbok sabar mungkar ing ora kang sengsar rolah tanpa upama nunggu tumetes sing tirta kanggo nelesi lupa-lupa ketiga. Padang rembulan ataku lek yo to ngendi sing panjerino tak titipi gitu tetep kok ing jantung lalu kita lung-lungan kang reranggasan tamu sono angrang keciwanggo layar kitir tak sampai ke angin sumilir ora krasa siramutan tak pikir jarum bukan wong manis sembarang jarum jarum bukan wong manis sembarang jarum tapi jarum wong manis selendang sutra. Dari mana datangnya cinta? Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Nulis wong manis di atas kaca
dadi salatan bakul ki sekone dadi salatan. Zigran for the Pro Audio, Z Audio. Ya, volumenya tambah sedikit mas. Zigran 12 pun Sopi for the Production, Z Audio. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu selamat malam masyarakat Dusun Cempoko dan juga para penonton Sambung Obor 2. Sambung Obor 2. Alhamdulillah wa syukurillah, jumpa di hari yang kedua Mas Isal Kendang dalam momen bahagia tasyakuran keluarga besar Cempoko Canggal Candiroto dalam acara Sambung Obor Fest 2. Oke, Sambung Obor Fest 2. Laku rumiyin katuraken sugeng pangabekti kula dateng sedaya para pepundhen sapa kasepuhan tinanggung dateng Pangasto Praja, Pangasto Bawan Pusaraning Adil Pemerintahan wonten ing Cempoko Canggal Candiroto. Mipas Agunging Brayat Baraya Agung, sedaya masyarakat wonten ing Cempoko sugeng dalu kula nuwun. Ingkang langgan menika sowan dalem wonten ing ari ingkang kalih. Di hari yang kedua Mas Isal
Iya. Momen yang penuh kebahagiaan menjadi apa ya? Ini rekor dong. Rekor. Meriah sekali itu Iya. hari ini. Ini malam kedua tentunya nggak kalah sama Yang kemarin. yang kemarin, Mas Iya. Adi. Apalagi untuk bintang tamu malam ini, Wow. iya juga super duper luar biasa. Luar nggak kalah biasa. dengan yang tadi malam juga. Iya. Yang untuk malam ini pokoknya yang tampil kalau orang bilang anak muda sekarang itu Jos Jis. Jos Jis, Ganteng. Oke, juga tidak lupa ucapan banyak terima kasih untuk partner Resip yang sudah membantu dan juga bersama memeriahkan acara di malam ini dalam acara Sambung Obor yang kedua. Ada siapa saja Mas Kendang? Yang pertama ada 69 Videotron, 69 Videotron, terima kasih. FP Pro Audio, FP40 Production, terima kasih. Audio, Z Audio Rental Sound System, dan juga untuk pengalaman streaming dokumentasi kita dokumentasi kita ada Studio Tembakau, Studio Tembakau, terima kasih. tidak lupa juga untuk panggung Semegah ini, Panggung Semegah ini, iya, dari GEO Rigging Stage. Gio Rigging Stick, luar biasa untuk para vendor yang bertugas Mas Genda. Iya. Juga tidak lupa ucapan selamat malam Sugeng Rabu, Sugeng Dalu. Salam mengambil gambar, monggo untuk para YouTuber yang sudah hadir, terima kasih kehadirannya. Iya. Monggo dipersilakan cari tempat, pokoknya Senyaman mungkin. senyaman-nyamannya ya. Iya. Oke, juga malam ini Mas Gendang didukung sponsor dari beberapa juragan. Iya, tentunya. Karena juga punya usaha semuanya. Mereka ingin usahanya untuk tersoap dan juga terpublikasi. Iya, ada siapa saja? Yang pertama ada dari Redam Apparel, Ridam Apparel, terima kasih. Kampung Atas Awan, Kampung Atas Awan, Matur CV suwun. Relasi Jaya Abadi, CV Relasi Jaya Abadi. Bambu Runcing Korea Selatan. Wow, jauh ini ya. Ya, ini yang luar negeri. Yang luar negeri, siap. Sayur Banter, Sayur Banter. Apotik Trio Husada, Apotek Trio Husada. Nabila Queen, Nabila Queen. Kios Bunga Temi, Kios Bu